Niat langening kalangguan aglar pandan muncar tinon lir kegunang surem soroti tanpa hadang Gus sampun panjenengan katinon rawuh wonten ing madyaning pecerabaan Karang Kadempel momongan kula ingkang bagus sulistya ing warna Ora adan ya Pak ya ora ngaturaken wilujeng rawuh Gus inggih Darah semanten ugi ingkang pun abdi nala gareng ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kawula kunjuk lan ugi ngaturaken wilujeng rawuh ingkang pun abdi Petruk semanten ugi Ndara Gusti kula Raden Parikesit wonten wigati menapa dene panjenengan rawuh wonten ing rumpak ing Karang Kadempel nggih tinggen yaine namung saderenge ngaturaken wilujeng rawuh lan ugi sungkem kula kunjuk Gus Siwa Semar Nala Garing kelawan Petruk Bagong ning ndi kula dawuh kaya bakul bakso to iki aku bakul bakso piye wah kesik dandani keprakku bar iki oh ya ora penak ayo salah limapan kong ya aku kadang nek karo bojoku nek salah limapan ya ora penak ya Truk ayo wonten dawuh Bos iya tak kira kowe ning ndi ini lungguh mburi inggih kali sinten lek rawuh Dewi Bagong waduh kendel mboten diderekake kalih ingkang neraka Ndara Sasi Kirana napa Ndara Danur Wenda ora Bagong walah nggih wilujeng rawuh nggih Gus iya aku di ngapura Bagong lah kok di ngapura wonten lepat napa jenengan punika ya ora ana lupute ananging mbok menawa anggone kowe sowan wingenane kae ana ing Karang Kadempel urung tak kei Pradana lan Prabiya oh nggih mboten napa-napa ha niki jenengan pun ngasta iya wis tak siapake ana ing Kreta Kencana ngarep kae Jikuken Bagong oh nggih ngestokaken dawuh saniki ya engko oh nggih Gus iya wonten wigatos menapa dene panjenengan kok ngantos karaya-raya rawuh wonten Karang Kadempel mbok menawi panjenengan niku saderenge rawuh paring pawartos langkung rumiyin saestu kula badhe angrakit alah kowe iki arep ngrakit apa Pak ora gablegan apa-apa gayane angrakit rata kencana ngono wis ngasta ki Mbak oh iya ayo iki paling ora ge nganu kok pantes-pantes kok gareng anggen pun mboten monggo langsung dibacutaken mawon panjenengan tangleti napa wigatose Ndara kula lan panjenengan menika rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaten bapakane iya Nala Galeng wonten wigatos menapa dene paduka Bendara kula rawuh wonten ing madyaning kecrabaan Karang Kadempel mriki Gus ingkang pun abdi cumadong dawuh anglumaken jangga Gus milingaken karna mastuti dawuh sabda pangendika paduka Siwa Semar mangu-mangu rasaning atiku sakwuse panjenengan ingsun den dawuhi marang Kanjeng Ing Dwarawati ya simbah Prabu Kresna kinen angulari ngusadani wujuding harga sekawan pancer ana ing kukuban negara Ngastina kene
mongko aku urung duwe kapitayan utawa aku urung duwe kapitadosan marang para-para nayaka negara Ngastina kuwi isih duwe dharma bekti karo panjenengan ingsun apa ora wiwit perang ageng Baratayuda Jaya binangun sakwuse eyang-eyang Sata Kurawa keles tumpes tanpa sisa sajake akeh para nayaka negara Ngastina sing tansah bela pati lan uga ora cocok ora sarujuk marang eyang-eyang Pandhawa apa kabeh para kawula gelem angulari lan uga gelem mikul pacul inen macul ana ing pasabenan among kisma ana ing laladan kukuban negara Ngastina kene Kakang Semar ya eyangku Siwa Badrana Gus jenengan niki ampun dados utawi ampun dados ciut manah panjenengan sarehne perang Baratayuda Jaya binangun sampun paripurna nanging kuwatose panjenengan menawi para nayaka mboten utawi para kawula negari Ngastina lan sedaya jajahanipun sing jenengan kuwatosi menawi mboten rumajang dumateng manah paduka lha ngaten to iya boten jenengan ampun menggalih ingkang kados mekaten Kurawa telas utawi Kurawa menika kawon dumateng mbah-mbah panjenengan eyang-eyang para Pandhawa menika sampun dipun anti-anti sampun dipun antu-antu dumateng para kawula sing tansah dikalahke para kawula sing tansah nandhang sumpawa anggone tansah den reng bahasa sing kekinian wae apa diktator diktator ki apa ya panguwasa kinarya gada adiguna ki Sata Kurawa ngono ta bapakane ha iya nggih mula tumpes kelese para Sata Kurawa menika sampun dados raos syukur dumateng ngarsaning Gusti nadyan iki kapirang mbah-mbah jenengan ugi niki nggih tasih mbahne jenengan ananging angkara murka ingkang sinandhang wonten ing manahe para Sata Kurawa lan para pengikute Sata Kurawa menika mboten badhe ical menawi mboten kalian jasad ragane ingkang kawogan tegese lelampahan perang ageng Baratayuda Jaya binangun menika pancen sampun tinekdir panguwasaning Gusti mekaten. Lah sakniki tekdire Gusti menika panjenengan badhe dijumenengaken nata minangka makuthaning negari Ngastina ambadali utawi suliye mbah-mbah panjenengan saking trah Abiyasa Saptawarga mekaten Gus. Nyatlangening kalangkuan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan badang kasor lan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Kaki Semar kula lah banjur kepiye pun monggo jenengan kanton ngawe para abdi-abdi panjenengan Petruk Areng Bagong utamanipun kula monggo bedel macul niku gaweane kula mengkono inggih mangke rabuk lempilan sak panunggalane dumugi tekan bibit tayu wiji mangke ben dipadoske Bagong pinter nika golek pineh iya yen mengkono ayo derekno panjenengan ingsun inggih monggo Gus monggo
Brata laruta sang Buddha Kurukula yen namutusa sang Sri yen namutusa sang Sri Petro kula wonten dawuh Gus apa iki sing bakal den angkah marang aku lan kowe inggih niki asmanipun Gunung Kamulyan lan uga Gunung Dieng lelampahan para sepuh sami nyebataken gunung menika minangka dados musti kaning harga wonten ing tanah Jawa amargi kalebet tilaranipun tiyang-tiyang sepuh mekaten Gus iya sak banjure ngopo kowe nggawa curiga Kyai Manteki Petro lah pusaka niki tilaranipun ingkang Rama inggih Ndara Angkawijaya ing nguni nalika semanten wonten ing lelampahan Pandhawa Tani nggih eyangipun panjenengan ingkang kadhawuhan supados nyilekaken toya saking pucaking harga Kendali Sada menika inggih Kanjeng Rama piyambak nalika semanten lega Kyai Manteki persasat pusaka menika dipun tamakaken wonten ing Bantala Pari niki mboten usah kula critakake mangke jenengan ndak kaget aku rum tau nggawa pusaka iki Petro nggih ben kersane ngagem ngoten kepiye ngrapal apa Bang piye ngrapal apa iki Ndara kelingan ora duk nalika semana Ndara ngendika apa Ndara Angkawijaya suwargi kuwi lho heeh sik aku lali ya nek ora salah iki biyen ki maca anu wah lali wis kok dibatin wae Truk dibatin piye wong iki ditanggap ben apa sing biyen tau dingendikake Ndara Angkawijaya wah udane tambah deres ya Truk ayo karang iki daya kemandene pusaka Kyai Manteki ngene iki ucap modot saka werangkane ya ngene iki Gong oh wah wayangan udan ya Truk wis ora apa-apa udan ki minangka dadi rahmate saka Gusti Allah heeh ana pengendikan bismillahirrahmanirrahim alah rasah Truk padune kowe iki ming arep ditutup pirang wae oh tutup pirang apa aku ora kon nolak udan kok oh wis Petruk ora semangkakean gunem kang tanpa guna aku ngrapal mantram sakti apa Truk supayane aku iso kuwagang lan kuwawa anggone bakal nderekaken dawuhipun Siwa ing Siwa ing Baraka Petruk kantong bala ucap kacarita nalika semanten mboten kersa ngendika Ki Lurah Nayanta Ki Lurah Petruk kantong bolong dalasan Ki Lurah Bagong ananging namung ngeningaken cipta nilingaken karna nyuwun dumateng panguwasaning Gusti Kang Purba Wasesa nalika semanten asta nipun Sang Raden Parikesit inggih Raden Paripurna griyah-griyah kaya-kaya otomatis nyandak oh iki condronan kok ana otomatis angel golek kata-kata bahasa otomatis ki piye kata-katane sastrane apa jajal katakon otomatis nyandak tanpa dadi kersane Sang Raden Parikesit dadak pusaka katamakaken ana ing sajroning Bantala Sinigar bumi hambelah rongkah minggah rongkahipun dumugi harga kamulyan lan sakuban kiwa tengening harga wonten ing laladan harga Dieng ucap nalika semanten tanem tuwuh ingkang aglar kawiyar beranang kados dene kalagar dados sumulur kang sarwa tinandur toya-toya mijil saking pucuk hangga mandhap wonten ing pasabenan lan pategalaning Narakisma Petruk wonten dawuh Petruk aku nyasmitani Petruk ora sampeyan Mas Bagas Salim aku
santai to, madang. Truk. Gong. Togong Bilung. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir gincanging alis risang mawe gandrung sapalan kadulu ukir moyak mayek saking dias baliwur Bok lo wonten timbalan ing adamu Bilung Lawatan dawuh, Bos. wis kelakon penjangkane dina iki Raden Punjanawarsa wis manding ana ing tapo wates negara Ngastina. Inggih. Pareng paduka kados pundi, Gus? Dina iki aku bakal ngudi tuwuh para wirang males sedare para Sudarma Sudarmaku. Eyang-eyangku para Sata Kurawa ana ing palagan iki dadi seksi wengise para Pandhawa lan sak Sumitra-sumitrane. Nuwun sewu Gus. Menawi kepareng matur ingkang pun abdi menika. Mumpung tasih padhang rembulane tasih jembar kalangane mbok panjenengan menika ampun nyingetaken wawa. Nggih. Panjenengan menika ampun nyingetaken wawa wonten ing sak lebeting manah. Walah. Kowe malah kuman-kuman marang bendaramu dhewe. Mboten ngoten. Balas dendam itu tidak sae, Bosku. Jenengan punika arepa ngasih pitung turunan nek isih ngopeni sing jenengane dendam kusumat menika uripe mboten badhe tentrem pun to. Lelampahan ingkang sampun kawuri, lelampahan ingkang sampun kedados. Menika kagem kaca benggala kinarya kagem pangilon dumateng kula panjenengan sawi, becik ketitik ala ketara. Panjenengan sami ora panjenengan sawi. Mangsane pun nandur sawi kok. Mboten ngilat kedal kok dipaito. Tanduran kuning kene iki teh karo kopi kerbaka. Nggih, nggih. Ah, nginjing bakal dadi kukubane Ngastina tetepan. Maksudmu jenengan kawon akhire teh kalih kopi niki mlebet wonten ing negari Ngastina wonten ing Sinuwun Prabu Parikesit. Cakeme. Malah ora mbelani warang aku kowe malahan. Wong di atas kertas sudah jelas kok jenengan kok mesti kawon nek mungsuh para Pandhawa.
kalebet teng mriku menika wayah-wayah Pandhawa, Ndara Sasi Kirana, Ndara. Sapa putu-putune Pandhawa? Nah, pokoke nika lah. Niku kasinungan kadigdayan ingkang boten beneh. Kekiyatanipun kados dene para sudarmane, para eyang-eyange. Tangeh lamun pun to kula wanita toan. Apa yang kono, Kok? Inggih. Sedaya satriya-satriya negari Ngastina menika kasinungan kadigdayan linangkung lan uga kinemulan dumateng berkahing para Jawata awit tansah nengenaken budi pekerti ingkang luhur ngaten Ndara. Wah, ora iso. Tetep bakal tak jajal sepiro kadigdayaning wong-wong Ngastina. Nggih. Putra Ngastina utawa turun Ngastina sing kudu tinemu tuwa aku sing iso ngukup negara Ngastina. Nggih, monggo. Wis ora nggugu kandhane luweh, Luk. Luweh jarke yo. Nonton sok kadoan wae. Engko karek nggawa bathange. Oh ya, ora kok ngono kuwi. Para Pandhawa, Sasi Kirana iki. Iki bantenge putra-putra Ngastina. Rumangsane kowe iso ngalahke mbah-mbahku. Aku go kasor marang siramu. Nggih. Kagyatri sang kapirang rinanggul kinempit dosang retnaning awana yasi tukang walangati yasi tukang ngenesing dias Sasi Kirana ngaturaken sembah sumengking pangabekti kula kunjuk ngarsanipun kadang werda kula Kanjeng Uku Prabu Kunjana Warsa wonten ing negari Plasa Jenarya. Tak tampa ning rungokna kanthi pertela. Wonten dawuh menapa Kakang Mas? Sungkemmu iki sejatine menggo abang-abang lambe. Panjenengan ngendika ingkang kados mekaten lire kados pundi Kakang Mas? Sungkemmu kuwi menggo abang-abang lambe. Kowe iso dilat para kawula, kowe iso dilat para nayaka-nayaka. Klebu kowe iso ngrangkep biyen sumitrane mbah-mbahku Ngastina iso mlebu ana ing rombongane Parikesit. Bangsat elek kowe. Mboten kula ingkang nyebaraken proposal dumateng para kawula ananging kawula piyambak ingkang sampun boten betah mapan wonten ing kepatihan Plasa Jenar. Lire piye kowe iso omong ngono? Panjenengan anggenipun ngasta bawat Plasa Jenar tansah adigang adigung adiguna. Walah dalah kowe malah ngembe marang panjenengan ingsun. Kowe ora ngerti kawula Plasa Jenar iki kepiye? Bae para kawula yen to bedes-bedes Kurawa biyen mlebu ana ing Plasa Jenar, aku iki ditanggung jawab gedhe. Ngopeni marang saking para titah. Ora seneng ngembe kowe marang aku minangka dadi makutane wong-wong Plasa Jenar. Sakniki dipun tentokaken sinten ingkang langkung pantes minangka dados tiyang kakung ingkang sinatriya
ingkang manahipun tansah nengenaken dumateng para kawula. Walah dalah iki marganing patimu sak gending tak kendhangi. Asetta! Lah! Wah! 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 Walah dalah. Ya. Ya. Ayo, ketok kasudiranmu. Ya. Ya. Wah, padha jandone, padha jandone. Ya. Ya. Wah. Ya. Wah. Ya. Ayo. Wot! Wah! Ayo! Walah dalah! Ayo! Ya! Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir ginjanging alis risang maweh gandrung saparan kadulu wukir moyak maing Gus, semeni sawetawis panjenengan mundur kemawon. Menawi panjenengan mengsah dumateng Kang Raka mangkih sinurak dumateng para kawula. Lire kados pundi panjenengan paring dawuh siwa. Pun jenengan mundur kemawon. Badhe kula sipat barat supaya piyambak saged wonten kinastan utawi wonten tetembungan menang tanpa ngasorake. Nggih, nggih. Piye, Gong? Kok kayane perang Indra Sasi Kirana kok ora babet ya, Truk? Ayo. Ora apa-apa perang sore iki karo ge ular-ular delok wayange, gapite iki gapit apa? Nek gapit-gapit sing penjalen-penjalen ngono ki siap tak digapruan. Oh ngono. Oh ayo iki mau ke gapite gapit penyu e, Gong. Oh.
Wedi apa nek gawit penyu? Aduh. Ayo kelakon ngijoli karo Ndara Bapa Yoga, Bapa Gunawan. Alah. Ning saiki ngene, Tru. Anoman tur Simayangkara wis iso ngundurake karo wadya-wadya Plasa Jenar. Ayo. Wong-wong sing isih ora trima marang kalungguhane calon Nalendra ana ing negara Ngastina Prabu Parikesit. Ayo. Ning iki piye malah calon ratune ade malah semaput ngono kae? Ayo. Pusaka Manteki wis iso nancep ana ing Bantala ning parandene kok Sajake ade kudu sowan bapakane, Truk. ayo nyuwun usada marang Bapak Semar. Ayo, Truk. Truk. Kagiat risang kapirang rinanggul kinempit kembit duh sang retnaning bawono Kakang Semar. oh kula Gus Lah kepiye? Anggonmu nderekke marang bendaramu. Ya wayahku, wayah panjenengan ingsun, putuku si Parikesit. Anggone among Kisna ana ing laladan Harga Sekawan kene lah kok tinemune malah putuku ketaman perkara ingkang candala utawa ketaman perkara ingkang ora prayoga nganti lali utawa ora eling Purwodesina kaya mengkene. Niki kala wau Bagong kalih Petro. Dong, klarifikasi. Aku ki mau ki lak mantram sakti. Oh. Sing biyen nate dingendikake bapakane kae. Oh, ayo, Dur. Lah banjur mantram sakti ki pusaka Kyai Manteki sing kudune dipun jawat asta utahe Jawat asta ki salaman lho. maksudnya sing kedahe dipun rengkuh dumateng Ndara Parikesit niku malah kaya-kaya nemu Prabawa saengga panjenenganipun Raden menika astanipun teka-teka Teka-teka ki piye nek matur ngarsane bendara sing genah. sik to mer aku golek kata-kata angel e sowan ngarsane Prabu Kresna ki aku ajre. Ayo. Sabanjure pusaka iso mobat mabit tanpa terkendali. Oh. Wah, banjur pusaka nancep ana ing sak jroning Bantala prasasat daya kemandhane Ndara Parikesit ical ngasih lali utawa ora eling Purwodesina semaput gampangane ngono. Mekaten ingkang dados aturipun Bagong lan Petruk Ndara. Ya. Kuwi ladalah
nemoni lakon kaya ngene iki untung bae bejane Kakang Nayantaka. Inggih. Panjenengan ingsun isih pinercayan dening para Jawata ya kuwi andarbeni pusaka kembang Wijaya Kusuma. Muga-muga tak suwunake ngarsaning Gusti Kang Murbawasesa ya Gusti Kang Murbeng dumadi. Lantaran pusaka kae Wijaya Kusuma. Putuku iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Ngaturaken gungging panuwun Kanjeng Eyang. Kanthi lantaran paduka kula waget eling kados wingi uni Kanjeng Eyang Prabu Kresna Paripurna kula wonten timbalan ing Adawe. Lungguh to? Nun inggih Kanjeng Eyang. Ya, kaya ngono kuwi. Mula jenengane dadi bocah utawa dadi kadang taruna kuwi aja nganti lali eling duga-duga digawa. Ngono ya nggih cah bagus. Nun inggih. Wis kelakonmu sadani. Among kesmo ana ing laladan harga. Sekawan pancer ana ing kene. Ya ana ing wewengkon Praja Ngastina kene paripurna. Nun inggih. Aja gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Merga calon Nalendra kuwi aja kakean ura-ura kembul bujana apa meneh ngasih kakean pista raja. Kudu tambah anggonmu prihatin talak brata nyuwun ngarsaning Gusti muga-muga iki ora mung kawula lan mbah-mbahmu sing mangestoni lan uga amisudane muga-muga Gusti Kang Murbeng dumadi mangestoni paripurna. Piye? Aku kok suwe ra cocok karo Prabu Kresna. Ora cocok piye? Lewe awis nritil sesasi punjul. Bang, Mbak, nyuwun tulung bantuane nyinden nggih. Aku mbasan tekan kene kon nembang wae ora. Malah dinengake wae. Iki teknikku. Tak simpen gengko bengi. Oh, Ane yo paling ora ki ndak. Prabu Kresna wis senengane ngono kuwi kok. ora. Wong awak dhewe wis didhawuhi Ndara Angkawijaya, putrane Ndara Angkawijaya ki Ndara Paripurna kuwi kon nggo rene mau semaput basan tekan kene wis diungguli pusaka malah tinggal lunga adek iki ra dijak omong blas ki piye. Gawe engko bengi. Mbak Dewi Triastuti to. Ora dijak omong blas. Kuwi iki anak wedokku lho, Mir. Wah, jan aja sia-sia ki ora. Iki ki ben ngerti suasana panggung sik ning kene, ben karo nderek kur sik. Ngono. Berarti ki engko bengi, Engko bengi iki engko gayeng-gayengan. Oh iya. Wah, jan aku ki wis tak pikir-pikir aku kon ngopo ning kene ngono lho. Ayo iki engko bengi jatahe. Saiki ki kowe lenggah ning kene, cah tur netra dumateng sedaya warga masyarakat sik ben ngerti kahanan sik. Oh, ngono. Ya wis ayo. Sebo Mir. Ayo.
Wah, sinden berbakat lho iki calone. Oh iya iya. Bintangnya Temanggung. Oh. Nggih, Mbak Dewi. Yata laruta sang Buddha Kurukula yen namutusa sang Sri yen namutusa sang Sri Om Romo Kiai nimbali dumateng ingkang pun putra. Wah, aku wimbahmu goblok. Inggih Siwa Yodipati nimbali ingkang pun putra. Yo inggih ingkang pun wayah sasi kirana jumadung dawuh yo. Wah, adimu paripurna wis bakal den wisuda meri ora kowe. Mboten babar pisan kula mboten wonten saklebeting manah kok gadah raos meri dumateng kadang taruna kula. Kepara kula badhe anjampangi rayi kula minangka dados nalindra sakmangke kula sagah dados bebeteng praja ing Astina samangke bagus. Wah, manjing manunggal ana ing negara Ngastina kantinen kabeh kawula pringgondani ngestakaken dawuh. Alhamdulillahirabbil alamin.
Oh, senggono aku rasah basa karo kowe ya ndak kaku ilatku. Inggih. Kepara kula ingkang kedah matur subasita dumateng panjenengan, kula ingkang kedah basa kalian panjenengan. Wonten dawuh yaine wonten ing Karang Kadempel kula nedya. Derek napa ingkang badhe panjenengan dawuhaken? Iki ngene. Gandeng saiki wis ana tandha-tandha ndara paripurna bakal den wisuda. Napa mboten langkung prayogi dipun wisuda dinten iki? Ora. Mergo iki lakone parikesetani. Ya nek pancen arep njaluk lakon parikeset jumeneng nata ya taun ngarep meneh nimbali awake dhewe sak kanca Temanggung. Walah. Jenengan kok pinter. Ayo wong lakone parikesetani ya ming cukup tekan apa iki jenenge antuke Among Kisma lan ugi ngelempakaken sedaya kawula. Ayo. Sesuk nek arep wisuda kuwi beda critane, nek arep jumeneng nata beda critane. Ya wis ngene wae man. Kowe isih kelingan to Duk nalika kowe diweling marang Ramamu ana ing kayangan nalika semana. Inggih. Sang Bathara Bayu paring dawuh bilih kawula kedah nderekaken para satriya-satriya ingkang pinayungan budi pekerti ingkang rahayu. Salajengipun Duk ana ing lakon Wahyu Mekutha Rama kowe takon patimu kapan to man? Inggih. Umurmu isih dawa. Awit saka jaman Ramayana ngasih tekan Baratayuda ngasih tekan iki Parikesit jumeneng nata. Kowe isih diparingi Waluya Nirmala Temahjati, isih paringi panjang yuswa. Ana crita yen uripmu kuwi bakal tekan sok turune Ndaraku ing Adukara ingkang kaping 7. Dadi kowe iki isih tekan sok Mbah Runtumurun tahtu merahe Ndara Janaka. Mula dina iki klebu Ndara Parikesit ayom-ayomana ya man. Inggih. Ananging kula mboten waget menawi piyambak kula nyuwun dumateng panjenenganipun simbah Kanjeng Raden Tumenggung Harna inggih Bapa Dalang Harna supados angidung sesarengan inggih ingkang lumantar panjenengan kyaine. Ayo tak derekake.
kasebut satemeka kados mawi donga dandang kula kidung mantra dewa mugi tansah winahyu ing karajan kedaya tentrem ayem-ayem